Wah. Raden, Raden Bimasena, kula nyuwun pitulungan Raden. Kula mangtulungi Raden. Papan kula arang pangan, angel golek gawean. Bondo simpenan kula pun telas. Nenandur nggih mboten dadi, nek panen didol mboten bejaji. Tambah lelara kok ngombro-ombro, esuk lara sore mati. Wontenipun namung wong-wong sing mboten rukun, padha padudon plerok-plerokan. Kula nyuwun pengayoman Raden. Oh, Raden, Raden Bimasena, negara niki ajeng dadi napa? Raden Werkudara, kula niki wong cilik kaya ditekek. Rina wengi mbayar pajek nyang dada nganti sumpek. Mboten iso mbayar mung telek-telek. Mugi-mugi, mugi-mugi sing kula arep-arep mboten suwe malih nggih enten wong sing duwe utek. Janjine padha mulyake wong cilik endi? Ning pundi? Ora mulya nanging malah kesrimpet utang pitung turunan. Arep wadul-wadul sapa? Wong negara niki ukume pun mboten jejeg Raden. Oh. Oh. Aeh, aeh, aeh. Megegeg ugeg-ugeg sadulita, hemel hemel lae lae. Ndara Bratasena, sampeyan aja bingung. Sing jejeg kang dadi imanmu, Den. Ampun ngantos, ampun ngantos jengandika Ndara Bimasena kelangan kiblating kautaman, Gus. Kyai Semar Badranaya Werkudara rumangsa nyangga dosa kang gedhe. Anggone Werkudara dadi satriyaning bangsa muspra tanpa guna. Ripalungguhan iki negaraku negara Ngamarta sing kawentar tentrem, kahanane malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondhang, ning saiki malah kebak ing panandhang. Kyai Semar, yen para kawula Para among tani padha nangis jerit rereyongan. Iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Werkudara iki. Kowe tutura Kyai Semar. Semarega den prayitna semurire eka ambalik titiyani gandayani ong trisanya purnama sasi gilar-gilar semedi ning tengahing latar milang ana lintang Bima Sakti. Ong a a a a kula saged nggagapi lan kula saged ngraosaken dumateng paiting lelampahan menika, Gus. Nuwun sewu. Mang eling-eling pungkase para sarjana ingkang sujaning budi duk rumuhun. Para sepuh riyin nate paring dawuh, urip iki saka sapa, urip iki arep ngopo, lan pungkasane urip arep kepriye. Jlentrehe kepiye Kakang Semar Badranaya? Ngaten nggih, Gus. Urip iki saka sapa, urip iki arep ngopo, pungkasane urip arep kepiye. Urip kuwi saka sapa? Urip niki nggih peparinge sing gawe urip, peparinge Gusti ingkang murbeng dumadi lantarane rama kaliyan ibu. Lah bareng wis lair jal sampeyan urip niki arep ngopo? Sampeyan urip niki mung arepe diutus. Sing ngongkon sapa? Sing ngutus nggih Gusti sing nyipta jagat. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip. Manut karo kodrate dhewe-dhewe. Yen kodrate dadi tani, dadi tani sing becik. Yen kodrate dadi guru utawi dwija, dadi guru sing becik. Lah yen sampeyan kodrate dadi satriya, nggih mang dadi satriya sing apik, mang dadi pejabat sing becik, ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manuta karo pakeme dhewe-dhewe. Mongko sakniki kawula ora bisa ayem, negara ora iso tentrem. Mergo pakeme dhewe ora rampung, senengane ngutik-utik pakeme wong liya. Niki sing marake kisruh, Den. Banjur pungkasane urip kepiye? Nggih bali tengarsane sing gawe urip. Elek-elek Semar niki inggih ken momong kalian para satriya ingkang hambek luhur ing budi. Lah nek pun manungsa niku bali, manungsa bali wonten ngarsaning Gusti, ibarat gajah mati ninggalo gading. Nggo pipa regane larang. Nggih, macan mati ninggalo lulang, dinggo reok regane ya larang. Ayo saiki nek menungsa mati ninggal apa? Pol ngetepol ninggal utang to. Nek ora ninggal utang ya ninggal perkara. Tinggalen amal kebecikan sing murakapi nadyan manungsane wis ora ana ning darmane ya kewajibane isih dilestarekake tumrap para bebrayan agung. Kyai Semar, dos pundi Ndara? Dina iki among tani ana negara Ngamarta lagi nandhang susah. Bima Sena duweni krentek kepengin bebantu para among tani ana ing Karang Padesan. Kanthi cara menapa? Kanthi marga ingkang pundi paduka badhe mbantu para among tani? Werkudara bakal bendung Kali Serayu, Kakang Semar. Sikhara tandang resang bayu sewi areto mongkol manembah areto mongkol manembah hanglir baya gontap a a a a dadi cekak cukupe niki mangke Ndara Werkudara badhe mbendung wujudipun Kali Serayu. Gus Kakang Sumaryo, kabeh mau tak lakoni krana sedyaku kalamun Kali Serayu kasembadan bisa tak bendung. Iline banyu saka Kali Serayu bisa kanggo srana panguripane among tani ana Karang Padesan. Inggih Gus, inggih. Tegese sampeyan golek kamulyan, sampeyan golek kamukten ora kanggo diri pribadine sampeyan dhewe, ora kanggo kamulyaning kulawarga, nanging kanggo panguripaning bangsa. Bagus, elok gegayuhan sampeyan Gus. Ning wanti-wanti welingi Semar Badranaya, sampeyan kanthi sedulur sampeyan, sedulur sampeyan kendali sada, kakang sampeyan nuwun inggih Begawan Anoman ya Risang Senggana. Niku riyen sing nate duweni pengalaman bendung segara. Hanoman pun nate duwe pengalaman bendung segara Samudra Hindi wonten lakon Rama Tambak Duk Kepungkur. Kyai Semariya nggih, sampeyan rembukan kalian kakang sampeyan Senggana. Sampeyan nganggo tekad-tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi mugi-mugi gegayuhan ingkang luhur anggenipun paduka badhe mulyake para among tani sageta kasembadan Gus Ndara Bimasena. Santoso. dosa kurban jiwa raga sawega amaga yuda sura ing palastra yeku jatine satriya kang utama. Wah, Yayi Bimasena. Are kata Dian Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngewula tumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu maris wiladalah kadangipun Kakang Yayi wong gagah wong sigit wong jentara Dimas Bratasena. Kakang Anoman ana dawuhmu apa? Ya Yayi, wis sawetara wanci. Wis sawetara wanci anggonipun Kakang mesanggrah ana ing pesanggrahan Serayu. Awit aku nampa atur saka jeneng sira Yayi Bratasena ana ing Triyari Kawuri utawa 3 dina kepungkur. Dimas Werkudara nganti kakangmu Senggana kelawan para putra-putra Pandhawa liyane supaya kinen mesanggrah ana ing Kali Serayu. Sabab ana babakan ingkang butuhake pambantune pun Kakang Anoman. Yayi Yayi Werkudara sajarwa Yayi. Apa sing kudu tak bantu Wijasena? Kakang Anoman piye? Aku ngrungokake lan ngrasakake panjriting para kawula ing negara Ngamarta. Luwih-luwih para kadang among tani. Bebasan uripe ing ri palungguhan iki kaya dikiwakake. Ngono Yayi. Iya. Arep nandur wae kangelan, uba rampe uga kangelan. Karana banyune sing kurang keterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan. Mula mula gumregah sing dadi rasane Bimasena kepengin bebantu marang kadang among tani. Kanthi cara apa, Dimas? Bratasena dina iki bakal bendung Kali Serayu. Wah, salah. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari. Mulat mangandhap katingal wanudya guru aking. Ing kuwi ladalah adikku Di Dimas Werkudara. Bareng Sadi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun kakang eling karo lelakon kepungkur. Pun kakang kinate suwita kelawan pepunden Kunalendra ing Pancawati Denda Sri Rama Wijaya. Biyen kuwi ya nate Sri Rama Wijaya kuwi ora bendung Bengawan, nanging malah bendung segara, bendung Samudra Hindi. Nanging ora merlokake banyune, nambak iline samudra gawe kretek, gawe dalan. Perlune kinarya nyabrang para kadang-kadang wanara anggone bakal ngluruk perang mapan ana ing negara Ngalengka Diraja. Iya. Wis saiki mangkene. Dina iki pun kakang lan Siadi ayo tumandang gawe. Yen perlu kayu sing gedhe-gedhe dirubuhake, watu sing gedhe-gedhe didongkeli. Mengko para kadang-kadang kanoman anak-anakmu kabeh padha dikirapake dikon tumandang gawe. Ya kalebu para kawula ing karang padesan. Mangkono ya. Aja duweni rasa pangresula lan ora susah ndadak pamer. Gilo aku wis ora susah, kabeh derajate padha, Yayi. Piye yen kira-kira pun kakang duweni panemu kang kaya mangkono piye, Yayi? Ya aku matuk, aku sarujuk. Anak-anakku kabeh Antarja, Gatot lan kowe Antasena melu-meluwa tandang gawe. Sing ora gelem jumangkah, sing ora gelem kumrembyah, ora susah ngaku anake Werkudara. Nok-non ngestokaken dawuh Rama Kyai, ngestokaken dawuh duh Rama Kyai. Ya, aku manut kowe, Pak. Kowe kabeh dadi bocah nom-noman. Aja duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe. Nanging pitakonane genti diwalik, kowe kabeh wis labuh apa marang negaramu. Gegayuhan luhur iki kabeh mung kanggo sarana kamulyane para kawula ing negara Ngamarta, utamane para kadang among tani negara Ngamarta. Wis ayo enggal ditindakake pakaryan iki. Barengi Sintrang Samirana sedya hayu, muga-muga bakal manggih rahayu ya Dimas Werkudara. Sintrang Samirana kepewane bangkitan guru Handedel gayung gekono Are Sang Ramandaya padyana yaksa gung cangkrama. Namane wela katak sini jejagi jroning mare. Ong mbadhok kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri. Mila gugu saben ari. Kacarita nenggih Sang Senggana ya Sang Hanuman. Tandang krida gya ngrebahaken kekayon sela-sela ingkang ageng den dongkeli. Minangka kekuwataning tambak kinarya bendung ilining Bengawan Srayu. Krida Sang Senggana den bantu kalian para putra-putra Pandhawa. Yen Cinandra watu-watu ana sakiwa tangene kali Srayu kinarya mbat-mbatan Begawan Anoman. Sewaka. Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Sang Ginarabek Badaya yuwarna nira Sari sari ong ong Iwang suksma mangadili luwih muga ngayomana mring panjenengan ingsun. Kula nuwun dereng dangu sarawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negari Ngastina. Koko Prabu ingkang rayi Duryudana ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sahandap pepadha handika jeng Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara pangestungkara jagat Yayi. Dahat katedha kalingga murda lulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing setinggil Ngastina kalis ing Rubeda. Bombong mongkok raos ing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambagi panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang. Inggih Yayi, inggih. Kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang Kiwala tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Dhuwur inggih. Sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetekaken praraja rumeketing wardaya. Mugi amimbuhana bagya kayiwanan kula. Duh Koko Prabu, mboten langkung kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Nun inggih, semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang raka lelenggahan wonten ing sasana mriki Yayi. Ngger, anak Prabu Mandura sarawuhipun anak Angger Baladewa kula ingkang paman ing kepatiyan kula pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih Ngger anak Prabu Baladewa. Inggih paman sengkuni inggih. Sampun kula tampi dawao sami-sami. Lole lole sumolole sumara kampret kantil buntute omah joglo hawla hawla hawla. Nuwun sewu Ngger anak Prabu Baladewa. Bapak Durna menika. Nggih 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 nggih. Sakrawuhipun anak Prabu Mandura wonten setinggil negari Ngastina, pun Bapak ing Sukalima ngaturaken salam taklim mugi konjuk anak Prabu Baladewa. Inggih Bapak Panembahan. Sampun kula tampi salam taklim ingkang rumentah kula tampi dumawao sami-sami. Kasekecakno anggenipun pinarak lenggah nggih Ngger. Nyuwun pangapunten inggih kados mengaten kahananipun ingkang kagelar wonten negari Ngastina. Inggih Bapak Durna inggih. Mongkok raos ing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negari Ngastina katingal sedaya sami gambira. Inggih, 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 inggih. Pancen sedaya sami gumbira, nggih, sami gumbira. Heeh. Kula nggih tumut bungah, kula tumut bahagia. Rawuh paduka wonten setinggil negari Ngastina prasaset pukulun Bathara Brahma ingkang hangejawantah kasekecakna anggenipun lenggahan nggih nggih. Nuwun inggih Bapak panemban nuwun inggih. Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sepisan malih ingkang rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun. Ewadene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhutipun ingkang rayi Ngastina. Inggih Yayi. Lantaran nawala ingkang tinampi ingkang raka nalika semana, nawala ingkang dipun tapak astani kaliyan Yayi Prabu Duryudana ingkang surasane tulis pun kakang kinen daya-daya prapteng wonten negari Ngastina. Kagyat raos ing manah kula, kinten kula lamun Ngastina menika wonten parang muka ingkang anekani. Nanging sak sampunipun ingkang raka Mandura prapteng wonten ing negari Ngastina, negari Ngastina katingal ayem kang sarta tentrem, mboten wonten rubeda sawiji menapa, malah saya tuwuh pitakon sajroning ati. Daya-daya wonten wigatining karsa Yayi Duryudana ngrawuhaken pun kakang ing Mandura. Pun kakang namung badhe ngangklungaken jangga, anilingaken karna, nenggor mentah sabda, sabda pangandikanipun Yayi Aji Duryudana. Koko Prabu Purwa Madya Wasana samendang datan karempit lamunta wonten klenta-klentuning adur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab ampun ngantos winali ingkang dados raos jengandika Yayi. Gandeng, gandeng ripa lenggahan sakmangke. Ingkang raka sampun marak seba. Bebasan anyidam rujak ing cempaluk cumengklungen daya-daya weruh gatining karsa. Menawi keni winedhar ing akathah, monggo monggo ingkang raka ing Mandura semedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggor mentah sabda sabdanipun Yayi Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Permara reh mangoso umya ngambrengeng kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatkung are sang gandha wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayanto ing Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula, kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Punapa ta darunanipun dinten sakmangke sru panyuwun kula. Anggenipun kepingin amboyongi dhateng paduka Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Blaka suta blak kutang terus terang. Dinten sakmangke ingkang rayi Ngastina nembe ketaman ribet. Jibeg judeg raosing manah kawula. Saking pamawas kula namung paduka Jeng Koko Prabu Baladewa ingkang saged angudari reruwet amadhangaken pepeteng ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi? Duh Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten manah kula mboten wonten sanes kejawi kodrating jagat ingkang sinebat perang ingkang binjang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ingkang nama pun perang gedhe Bharatayuda Jaya Binangun. Perang kala wau perang ing antaraning para Pandhawa lan para Kurawa. Inggih awit babakan perang Bharatayuda Jaya Binangun kala wau. Ingkang siang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten batos kawula. Ingkang dipun kersakaken babakan Bharatayuda kadosa pundi Yayi? Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa. Menawi benjang perang Bharatayuda Jaya Binangun sida kelakon siyos kelampahan nyuwun sewu. Paduka Njeng Koko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa menapa mbantu para Kurawa. Yayi, kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten setinggil Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa. Benjang sak mangsa-mangsa Bharatayuda Jaya Binangun menika sida kelampahan. Baladewa mboten badhe mbantu dhateng para Pandhawa. Lah dalah matur nuwun lakar menika ingkang kula ajeng-ajeng. Lho, ning kula nggih mboten mbantu para Kurawa lho Yayi. Kula nggih mboten badhe mbantu Kurawa. Gusik, gusik, gusik. Kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi nggih? Ngaten Paman. Baladewa niku wong tuwa, Tegese tuwa niku kudu kena tinuwa-tuwa lan kudu kena tinuwi-tuwi. Tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo conto, kudu kena kanggo gondelan. Mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula, Kurawa menika inggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niki mbelani salah siji nyuwun sewu, ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul. Sing dibacok tugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika, Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing mban cindhe mban ciladan pramila menawi sida kelakon wujudipun perang Bharatayuda Jaya Binangun menika kelampahan, Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten. Baladewa tak ningali mawon ramene Bharatayuda. Dadi wong nonton niku penak. Rame ya keplok, lucu ya guyu, luwe ya nyang warung. Niku rumuse wong nonton. Inggih matur nuwun. Lajeng kula badhe tanglet malih miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa menawi perang Bharatayuda niku kelampahan, menawi perang Bharatayuda menika sida kelakon. Ingkang menang niku kira-kira para Pandhawa napa para Kurawa? Ingkang menang niku sing bener, ingkang kalah niku sing luput. Sing leres menika sinten, sing lepat menika sinten? Nek niku Baladewa ora usah dadak leren matur. Kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap, malah sakniki kula sing genti tanglet kaliyan Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa niku kira-kira nate tumindak jujur napa mboten? Anu pun mboten usah anu. Nyuwun sewu. Menawi rada pekewuh, anggenipun paduka badhe mangsuli nyuwun sewu. Tiyang sak donya niku sampun ngakoni. Wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu, Kurawa niku sing diangka ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa. Kamangka Pandhawa niku tanpa dosa, kamangka Pandhawa niku tanpa luput. Conto rikala kepungkur dok nalika jaman lakon Bima Bungkus. Jabang bayine Wrekudara ingkang riyin wujude bungkus dibucal ana tengah alas supados enggala saged nampi pangruwatan. Nanging kepripun? Nyatane malah diincim patine kalian para Kurawa. Jabang bungkus diranjap gaman kiblat papat. Conto malih, nalika riyin jaman lelakon pendadaran siswa Sukalima ing tata lair, mulang perang marang murid, latihan tosing balung nguleting kulit, nanging sejatine ana sandi ingkang piningit, wonten rekadaya ingkang lungit. Para Kurawa anggenipun badhe ngungke cara ing pangangkah patine para Pandhawa. Mboten niku kemawon Yayi. Rikala jaman lakon babat Wanamarta, Pandhawa jarene karo para Kurawa diwenehi wujute alas. Pandhawa dikon bangun negara. Ning sejatine para Pandhawa diloropke ana tengahing alas, karben Pandhawa mati dipangan jim setan priprayangan. Wonten malih tuladhane, wonten malih contone. Nalika lakon jaman Balesi Gala-Gala, jare para Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten Balesi Gala-Gala nalika semanten wanci dalu. Papan dunungipun para Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan ngobong Balesi Gala-Gala? Sapa ta pimpinane sing duweni gagasan ngobong Balesi Gala-Gala? Dinten sakmangke wonge ya isih urip. Sinten tok tiyangipun? Kula, kula, kula. Kula tiyangipun, Ger. Krasa paman nggih kraos ning sakniki sengkunipun tobat. Sengkuni sakniki sampun ngibadah. Sengkuni iki ngibadah. Inggih nek mboten percaya sampeyan dolan omah kula. Sakniki omahe Sengkuni niku padasane mawon wonten kalih. Padasan kok dadak ana loro. Nggih sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul. Syukur, syukur nek ngaten syukur. Nah, Yayi, Yayi Duryudana kanthi paugeran, kanthi dasar, kanthi wewaton. Sedaya kala wau kamangka para pinter, para sarjana ingkang sujaning budi sampun paring pangandikan. Suradira jayaningrat Subrasta tekaping ulah Darmastuti sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Sapa sing disiki Allah ing kono wahyune bakal sirna. Kula wantun nemtokaken Baladewa wanita tuan. Bilih bencang Bharatayuda jaya pinangun mereka tantos sita kelampan. Sing menang para Pandhawa, sing jleput para Kurawa. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin ong yen tantulusa yen tantulusa mengko Sang Dyah Utama ing sakmenika pripun siji sing dirembug maknanipun ora sang rembug babagan Bharatayuda jaya binangun nanging sakmangke wonten perkawis ingkang langkung wigati duh Koko Prabu. Yayi Duryudana perkawis menapa? Koko Prabu, dinten menika para Pandhawa wanuh wani bendung Bengawan Serayu. Pramila mboten nama mokal menawi iline banyu menika mlebet wonten ing laladan negari Ngastina. Wekasan kukuban negari Ngastina mriki kablabaran wujudipun toya mboten karoban toya. Mriki kathah toya ingkang mlebet inggih awit saking jalaran ilinipun bendungan Kali Serayu ingkang para Pandhawa wanuh wani bendung ing ripalenggahan samangke. Pramila saking menika duh Koko Prabu cobi Miturut pamanggih paduka Jengkaka Prabu Baladewa, kadosa pundi ingkang rayi Duryudana arsa sumadong dawuh? Weladalah, mangke rumiyin Yayi. Kula aturi paduka Yayi ngrakit ing reh raos kesabaran. Sumangga perkawis menika dirembak sarana kawicaksanan. Kula ambali atur kula ing ngajeng. Baladewa niku dudu wonge Pandhawa, Baladewa niku dudu wonge Kurawa. Lenggahe Baladewa niku mapan wonten ing tengah. Inggih, kados pundi Koko Prabu? Menawi miturut pamanggih kula, paduka Yayi Prabu ampun ngantos nggadahi panyakra bawa kalian para Pandhawa. Kenang apa to kok para Pandhawa wano-wani bendung kawontenanipun Kali Serayu? Awit punika minangka sumber penguripanipun para among tani ingkang wonten kukuban negari Ngamarta. Pamanggihipun Yayi Prabu saksampunipun Bengawan Kali Serayu dipun bendung kalian para Pandhawa, Yayi Prabu anggadhahi pamanggih boten komanan toya, boten kebagian toya. Rak ngaten to kala wau? Inggih, nyatanipun kados mekaten. Mangke rumiyin to Yayi, mangke rumiyin. Mbok inggih Yayi Prabu menika budidaya piyambak. Nyuwun sewu, nyuwun pangapunten. Pun kakang ngertos lho Yayi, pun kakang ngertos. Paduka Yayi Prabu Duryudana menika inggih anggadhahi wewengkon wujudipun lepen ingkang dipun wastani Kali Cengceng Guling. Kali Cengceng Guling menika mapan wonten laladan negari Ngastina. Gawene Kali Cengceng Guling menika bareng kalian Kali Serayu gadhahipun para Pandhawa. Pun kakang kelingan, pun kakang kemutan kok Yayi. Pun kakang kemutan do kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa yasa kali. Gawene dhisik-dhisikan. Para Pandhawa damel lepen dipun paringi tetenger Kali Serayu utawi Bengawan Serayu. Yayi Prabu Duryudana sakurawane gawe kali dipun paringi tetenger Kali Cengceng Guling. Lho, nek wis ngono, mbok inggih Yayi Prabu ampun ngantos iri lan meri dumateng kabejanipun sanes. Mboten wonten ginanipun kok Yayi, mboten wonten ginanipun. Mboten wonten ginanipun, eling Yayi, eling. Pandhawa Kurawa menika sami-sami tedhak turunipun Begawan Yasa. Padha-padha tedhak turune pandhita sing linuwih. Padha-padha turune pandhita ingkang linuwih, turune Begawan Wiyasa. Kok sepele men nggo rebutan banyu? Kok remeh men to Yayi? Monggo dinten samangke kula dherekaken. Kula aturi tumenga ing ngakasa. Ngetokke jiwa kaprawiran, iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken langkung rumiyin. Monggo paduka kula aturi tumandang makarya. Yayi Prabu anggadhahi kadang Kurawa. Kurawa ki cacahe ora sithik. Kurawa cacahe 100, aja dadi wong keset. Kurawa kudu gumregah. Maknane muktine aja kanggo muktekne awake dhewe, aja mung muktekke kaluwargane dhewe, ning kanggo muktekke para kawula cilik. Yayi Prabu Duryudana kula aturi inget. Yayi Prabu punika dadi ratu ora mung ngratoni sedulur, ning ngratoni bangsa. Bangsa pundi? Nggih bangsa Ngastina menika. Ingkang sami ngayom wonten sahandap pepadanipun Yayi Duryudana. Punika pamanggih kula. Mila sepisan malih kula namung ngemutaken ampun ngantos crah congkrah dredah munggahe panca baka karo padha-padha dulur mung perkara sepele. Mboten prayogi Yayi. Lagi cawawan sabda horeg kang sumewa gegering pasewakan ong kathah samyana arka wonten Dwirata mekta pedhot king wantilan sawenehan arka ing lagi wawan pangandikan nalindring Astina dalah ingkang ngrokok Mandura Prabu Baladewa kedadak kasaru geger ing Jawi ana wujuding pandhita ya brahmana ingkang ngabaes yaksa utawa buta kledang-kledang minggahaning singgil garing Astina gawe cingak ingkang samya mulat. Pandhita akarya wangsit pindha kumpang ajab ing tawang susung angin ngendi nggone miwang kali ingkang wekasane langit jaladri ong ong tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing hasepi sinimpen teleng ing kalebu palugon laguning lekas lukita linuding kidung om kadung kadareng hamor ma ma Wangun manah rahayu. Ong hayu wana tan agolong gumolong manadukara. Ong ong ong. Iya jagat dewa Bathara, iya jagat pangestungkara. Durung suwe anggonku wawan pangandikan dening Prabu Baladewa. Lah kok iki ana wujuding brahmana ingkang nyalawadi. Panembahan, panjenenganmu kuwi pandhita saka ngendi lan sapa ingkang dadi peparapmu? Sarta duwe perlu apa jeneng sira panembahan marak marang panjenengan ingsun? Wiladalah. Iya jagat, iya dewa, iya Bathara. Waleh-waleh menapa sinuwun? Sinuwun Prabu Duryudana sudi amastani. Kula menika Begawan Gudha Mangkara wingking saking pertapan Guwa Mangkleng. Leres menapa mboten menawi ing papan mriki menika sinebat winastan negari Ngastina? Iya pancen bener. Kene iki negara kang winastan negara Ngastina ya Gajahaya. Syukur bagi jumurung. Jane dhateng Jawi kathah tulisanipun ning kula mboten saged maos. Kuwatir nek kleru dados sinuwun Prabu Duryudana menika menapa panjenengan? Iya pancen bener. Jagat ora ana loro. Ingkang jejuluk Prabu Duryudana kuwi ya panjenengan ingsun iki. Wah, syukur syukur syukur. Saged kepanggih kalian ratu ingkang sugih bondo tur sugih bandu. Banjur sowanmu mapan ana Ngastina kene. Ngaten, sowan kula dhateng mriki namung badhe pamer. Apa bakal pamer bondo donya ana ngarasane ingsun? Sanes. Anggen kula dhateng mriki namung badhe pamer wujudipun kasekten. Awit jagat menika sampun ngondangaken Begawan Gudha Mangkara menika pandhita ingkang sekti mandraguna bebasan tinatah mendhat jinara menter pinaku mendal binedhil njundil. Kula menika pandhita ingkang kesdik ing paningal wis ngerti sadurunge winarah. Apa kena tak ugemi? Apa kena tak ugemi kabeh sing dadi ucapmu heh Panembahan Gudha Mangkara? Lho pripun to? Saged dipun buktekaken sinuwun. Lamun lamun jeneng sira Panembahan Gudha Mangkara kuwi pendhita kang wasis waskiteng esti. Coba coba dina iki batangen. Ratu Ngastina ripalungguhaning Prabu Duryudana lagi menggalih babagan menapa? Weladalah. Saklibatan kemawon kula sampun mangertos sinuwun. Dinten menika paduka menggalih babagan para Pandhawa ingkang wanuh-wani bendung wujudipun Bengawan Serayu. Pramila boten nama mokal menawi iline banyu menika mlebet wonten laladan negari Ngamarta. Wekasan negari Ngastina mriki babar pisan boten kejatahan toya. Jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang wanuh-wani bendung wujudipun Kali Serayu. Leres menapa boten? Edan-edanan. Pandhita akarya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susuh ngangin ngendi nggone. Ing pripun? Kados pundi? Leres menapa mboten ingkang dados atur kula? Babar pisan mboten meleset. Leres. Dinten sakmangke kogel raosing manah kula. Awit kamurkanipun para Pandhawa ingkang wantun bendung wujudipun Kali Serayu. Panembahan malah babar pisani. Duryudana nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi caranipun supados ngendhek niatipun para Pandhawa anggenipun bendung wujudipun Bengawan Serayu. Punika gampil, ngunika gampil nggih. Kula gadah wadyabala ingkang saged silem wonten saklebeting banyu. Bendungan ingkang dipun damel para Pandhawa badhe kula jebol. Badhe kula jebol kaliyan wadyabala kula saking pertapan Guwa Mangkleng. Saksamunipun bendungan sampun kula jebol, sisan damel ora susah dadak ngenteni Bharatayuda Jaya Binangun. Pandhawa sisan gawe badhe kula pateni. Pandhawa sak kresnane badhe kula pejahi. Awit Prabu Kresna menika pamonging Pandhawa ingkang dados sumber kekuatanipun para Pandhawa. Lamun panemban wis kasembadan jebol bendungan Serayu lan mateni para Pandhawa sak kresnane pisan. Panemban Begawan Godha Mangkara njaluk bebungah apa? Panemban Begawan Godha Mangkara njaluk bebana apa? Sanes wujudipun Raja Brana, kula namung badhe nyuwun putri boyongan. Rayinipun Ratu Ndwarawati Prabu Kresna ingkang asesilih Dewi Bratajaya ya Dewi Sembadra. Biangsat suwe-suwe kupingku ora kuat ngrungokne. Wah. Mundur. Wah. Pradha mondap lirik netap duka yayasinipi. Jojo kang mawinga-winga wengis. Ing desmalane nglek-lek ing jagat gelak-gelek bumi parsuman ngijajil. Setan membo menungso. Iki sapa iki? Iki sapa iki? Lagi ketemu kok wis bengak-bengok lekno mripatmu jerengen gobokmu. Nalendra Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Kusuma Walikita Karsana ya wasi Jaladara. Baladewa, Baladewa. Bosok kupingmu. Oyek to. Ki ngopo kok bengak-bengok ki karepmu apa? Ngastina wiwit mau kahanane ayem, suasanane tentrem. Ning bareng enek pendhita sing raine kaya barongan. Sumbar bakal jebol bendungan Kali Serayu, Sumbar bakal mateni Pandhawa, Sumbar bakal mateni Ratu Dwarawati. Mara coba saiki pitakonku wangsulana. Kowe kuwi janjane pandhita apa jagal menungso? Ngocek bareng Kresna arep tak pateni kowe kok muring-muring kowe iki apane Kresna? Ketara pendhita ora tau nonton wayang kowe. Ya mboten. Pendhita ora tau nonton wayang. Baladewa ki sedulure tuwa Prabu Kresna. Kalebu si Bratajaya ya si Sembadra. Kuwi adhiku wedok. Kowe kok arep njaluk putri boyongan pengen rabi karo adhiku si Bratajaya timbang adhiku mbok rabi luwung Bratajaya tak pakakne kirik ngerti ora kowe? Edan, edan. Aji kirike timbang aku. Iblis, iblis. Baladewa ora trima. Karepmu saiki piye? Sedulur kuwi tega, larane ora tega patine. Kelakon mateni para Pandhawa, kelakon mateni Ratu Ndwarawati langkana dhisik nata mandura Prabu Baladewa. Dina samengkono ta Mandura Prabu Baladewa Bala Rama Kusuma Walikita Karsana ya Wasijala Dara bakal nganakake wujuding giri swayembara. Apa swayembarane? Sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti kowe bakal mateni para Pandhawa. Kang Sarwa Ratu Ndwarawati Prabu Kresna ning rabi adhiku si Bratajaya Sembadra. Lamun bengkah dadane hilang nyawane Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Petak ajiya sing dadi sundar apa? Ora teges aku ngungalke jojo ning patembayane Begawan Godha Mangkara. Rawe-rawe bakal rantas malang-malang tak putung kakean cangkem dublak tungak cangkemmu bong. Geger iki. Adhyadara dara miturut hanut sumarah mring Gusti. Dene sidi menyang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi. Om Adipati Kakang Durna kados pundi? Nggo totoan nggo. Pandhita niki wau saged ngrampungi gawe napa mboten? Totoan pripun? Kinten kula kok saged, Kakang. Nek kula mboten. Dasar kula niku ilmu titen. Wis bola-bali bola. Ngastina niku ketengan pendhita sing aneh-aneh. Ning nyatane ya tetep gagar-wigar tanpa karya. Ngono. Nglakon wayu katentreman nganti pirang-pirang jilid. Iya. Nyatane pendhita sing teka rene ya muspra dah tanpa guna. Ning nek niki ketoke pendhitane benten kok, Kakang. Benten-benten. Iya. Ketitik duweni wadyabala sing iso silem wonten banyu, mesti kemawon bendungan Serayu saged jebol kalian prajurite Begawan Godha Mangkara. Sadurunge pendhita niki wau duwe prajurit sing iso silem ana banyu, Pandhawa niku nggih duwe Antasena. Antasena anak Werkudara niku nggih saged nyemplung banyu. Napa? Antasena niku menungso setengah urang. Sadurunge Begawan Godha Mangkara duwe anak buah sing iso nyemplung silem ana banyu. Pandhawa pun duwe Antasena. Lho pripun? Ana meneh umpama pendhita ning kene iso mabur. Pandhawa duwe Gatotkaca. Upama ana pendhita sing iso ambles bumi, Pandhawa duwe Antarja. Pripun niku? Pandhawa niku komplit. Dadi mriko pun wonten sing silem banyu. Oh, pun wonten. Malah Antasena menika teng Ngamarta, teng rombongane para Pandhawa ngelatih renang kok. Oh. Antasena ngelatih renang. Sing dilatih, lho sinden-sinden niku dilatih renang. Sinden kok renang. Lho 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 lho. Oh, teng renang niku aja mung renang lho. Banyu niku kena nggo ukuran, kena nggo ngetes sinden kuwi perawan apa rondo niku. Ya, iki lho. Iki lho. Contone. Iki didawakne ora? Kon mboten usah ngirit bahan, Dik Patih. Iya, iya. Iya, iya. Paman Sengkuni paman. Kula wonten dawuh printahna para Kurawa supaya ngawat-ngawati lakon di Begawan Godha Mangkara. Inggih, menika sampun dados kewajiban kula nggih. Anak Prabu Duryudana sampun was kuwatos ing penggalih Kartamarma. Kula wonten dawuh Jeng Koko Prabu. Bubarna ingkang padha gantung sibo kang sarta Kakang Dipati Basukarna. Kula wonten dawuh Yayi, mugi antuk pengasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Paduka Kakang Narapati nganggo Karna Basena ampun ngantos kendel kiwala. Paduka kang nganggo Karna Basena tumutu jumangkah tumutu kumrembyah anjampangi tindakipun niki Begawan Kutha Mangkara. Nuwun inggih. Trawaca dawuh pangandika paduka mangestokaken dawuh. Kartoparma wonten dawuh bubarna kang padha gantung sibo tumuli panjenenganing ingsun arsa kundur hangraton. Trawaca dawuh pangandika paduka kepareng Hamid madal pasilan. Sabet biar katalika wau paripurna sing pasewakan giya Sang Buminata jengkar saking dampar kencana arsa kundur hangedaton. Sipate, sipate Sang Nalendra, sipate Sang Nalendra yen Cinandra wis tanggap ing sasmita. Lenga patra.